ini Andrio Macan. Ono cerita sing tak tulis dhewe iki critane golongan kaum apikir nek tak pikir ndelok donya kok cek ramene mergo cewek ayu-ayu kano panengane kuwe anak wedok kate rada gede gak gelem umbah-umbah aku puh ngebel pacare tangan tengen nyekel HP sing kiwa ngebel pacare kuku-kuku nyandak HP keliru gorengan tempe suwe-suwe aku rada mrinding ono cewek ayu nganggo celana landing rambuté rada dawa katik direbondi bareng kau danan persis kucing gering cewekku dhewe saiki kaya ABG kulak-kulak ana pawon clanane cek meripe ndondok nang ngarepe pawon genine mate ae bareng clanane suwek dadak genine morok dhewe cekap semanten dolor hitungan pura menawi lepat nedi sepu. Terima kasih pada kru medis yang pada malam ini membidik untuk mengambil gambar dari ludruk karya budaya. Lah, masalah. Ngaliyo. Alah apa? Lah apa kan iku? Minggat. Pon aku golekno nggon minggat-minggatan kok awon. Ono li. Dendi. Nduk kabo. Nduk kabo. Aku rencana aku ape melok Julia Perez awon. Wah. Hei, potonganmu ngono ro akon. Apa? Merengil kaya bonsai. Loh, tapi kan manis. Manis apa li? Manis enggo. Wong rupamu wis morat-marit, kon gak potonganmu ro akon. Lah apa? Kaya obeng. Kaya obeng, kon kaya baut. Aku isin wan aku wan. Lah apa sih? Rumah tangga 10 tahun diseneni karo maratuwa. Kurang ajar maratuwa iki. Ngene gregeten minggat ae aku. Sing kliru ngono konde. Lah apa aku keliru iku? Maratuwa iku gak ana critane oring-oring mantu. Bendina dioring-oring, esuk dioring-oring, awan dioring-oring, bengi dioring-oring, gak kok berkelonan aku. Maratuwa gak duwe perasaan blas. Sing gak duwe perasaan iku kon. Lah apa? Piro-piro anake tak rabi, Biyen gak duwe putu tak dadekno tak gawekno putu papat. Anake kon rabi mono sing oleh berkah mono kon li. Lah iya wis tak enak sih. Iya tapi bagi maratamu musibah. Manggon-anggonku pirang-pirang tahun gak tak tarik sewan. Ganten iku gendeng akon niku. Wong bocah ditarik sewan. Aduh gendeng kan mono li. Aku diseneni ae minggat aku. Gak ono. Yo regane tiket nang Amerika iki lho. Wong minggat tuku tiket nang Amerika iku lho. Aku ape marani artis-artis Amerika wis. Sopo ae? Sopo ae? Iku Sekaidul. Sekaidul. Ku ngarani kaentos. Golekno ganti-ganti sawon menawa. Ojo minggat. Perkara gak nyambut gawe 3 dina lho diuring-uring kon aku. Iya rek kon soalé gak nyukupi ambek bojomu. Kurangane apa aku, Apa? Wayahe panen kacang tak tukokno gelang. Oh, panen jagung tak tukokno kalung, Ancene wis kewajibanmu li. Panen jambe tak tukokno rawe. Kurangane apa aku dadi mantu iku. Kon ku niat blodhokno maratuamu ya apa kon niku? Apa? Lah apa panen jambe kon tukokno rawe iku? Rawe.
Lawe tarawe. Lawe kok rawe. Kaun sing katara iku kupingku tak kuping muli. Mau kupingmu remek anjane kok. Ngene iki aku izin wae temenan aku biyen dilamar anake bupati lho mo. Bupati ini ketoprak. Sopo sing kepek mantu kon Lili. Riyen aku dipek anak angkat karo Sukoco ya mo. Ngene iki akhire ya apa? Delok Sukoco saiki rono-rono nggawa karamel lah. Ngomong aja gak jelas ngono. Kelala merah. Ka. Sing sotir-sotir iki lho. Ka. Me. Ra. Kamera. Ya ke kamera. Ka. Me. Ra. Kala malah lele ra. Kamera. Lah. Yo kok malah kon goblok. Kamera panjen penggawene koce ku dadi kameramen. Menan ndek dulur kaca seneng kacane sik kaya ngono. Terus Dani yo blinge. kan ku tak temu tambah ndek kan, Bro. Mari ngono kaca ya ben bangun kolam renang. Oh. Kaca iku burung semprong iku ya. Kali apa lang semprong-semprong kaca iku jenenge wong Sukoco. Lah iya iku dik Sukoco burung su batako iku. Kandel. Jenenge iku Sukoco li, Sukoco lah pernah bataku barang iku. Sukoco. Kaca nek wungkul iku mang remek dadi beling kok. Wah, tapi subeling nek ngono ya. Wong macakmu kok ganteng kon kali iku. Ya iya li wong artis ya. Kok gak kaya aku kan nyambut gawe apa saiki kon? Mas yang ngene-ngene lak yo ludruk. Hasil ya. Mel apa kan? Ludruk. Ludruk. Iya. Panganan apa iki, Wan? Panganan mambu. Oh tak antem pecah kan kok. Ludruk. Ludruk ku kesenian daerah Jawa Timur li. Ana bayarane. Gak, utang-utangan. Ngono kok mbok eloki. Kan kok ngono sih kuli. Wih, kacakarai itu baru. Aku tak nyambut gawe sembarang kali kok kena ganjukupi anak bojoku. Ludruk iki kono bayarane luwih gedhe timbangane pegawai negeri. Oleh mangan. Hah? Ya untuk mangan barang. Bahkan mangan bandek sak karepmu mangan arek gak oleh. Aku masih gak bayaran gak apa-apa wan pokok oleh mangan ngono seneng aku wan. Oh, tadi tingkat belajar. Ya? Masuk bayaran nek gak dikeki mangan ya apa wan? Oh, luwe ya. Ludruk dikeki mangan ya. Ya iya li. Aku jangan ludruk wan. Wah. Iso nek ludruk ngono aku. Wong ludruk ku postur tubuhnya kudu memenuhi syarat. Alah. Rupane aura iku kudu bersinar. Aura apa wong auramu dhewe butek ngono kok. Tapi nek rambukan sih jembare awane li kon niku. Oh ya ampun aku jangan pon. Dadi sembarang barang wan. Tapi aja gawe rai iki li jarbuli. Aja gawe rai iki. Iya rai situ itu gedhe iki kon lho. Ya apa nek rai bebekmu tak silik. Wong rai ya mek situ iki kon gak gawe rai iki. Ya maksudnya kudu poles sing apik ngono lho. Iku dicet. Hah? Dicet. Cet apa rek? Cat tembok. Iku dibrani li. Ya dibrani. Tapi kon kepingin temen kok. Aku belajar anu tak melok ngludruk. Masih gak entuk bayaran gak apa-apa belajar sih ya. Iya. Sing penting oleh mangan ngono lho aku iki. Yo ono mangane kono li. Iku berangkat pertama ya apa wancarane, Bos? Berangkate kon kok sadurunge teko nggone kono nglumpuk nduk pos. Oh, pos apa, Wan? Pos Yandu. Disuntik barang ya? Yo mari kon dikei imunisasi campak. Iya apa sih, Wan? Ate ngono barang dalu. Nang pos ludruk iki lho li kaya arek pandangan barang iku lho li kon niku. Oh, ndek ngene kelompoke ngono. Iya, kelompok ludruk. Ngelompok. Nek wis ngelompok, mari kono motor teko langsung munggah budal. budal cariyet. Mangan ya. Kedurung. Betul lho. Pedur nyambut gawe mangane di arek iki. Oh, perjalanan gak oleh mangan. Gak oleh. Teko sang duwe gawe. Teko langsung duwe gawe. Mudun, Yo cariyet. langsung dilebokno. Lebokno ndi, Wan? Kandang. Lho, lah koyo pitik kon ya. Nang kandange ludruk kon kerombongane kulo Nang iki. rombongan beleng. Beleng. Mangan ya. Mangan kakekmu ah. Kok durung ditotok kok wis mangan iku lho. Oh, durung mangan iki. Durung. Lungguh-lungguh sih. Lungguh sik. Mari lungguh. Ngatur acara. Dikenal sing digawe. Digawe. Salaman. Mangan. Ya. Kok nyambut gaene durung kok mangan. Mangane dhisik li. Suwe ya mangane ya. Ya gak suwe kan durung noto ah. Oh. Mari dikenalno mari no giro li. Giro iku apa, Wan? Giro iku ditutuk iku lho. Oh, gamelane ngene kok. Iya. Tabuhane muni. Iya. Mari tabuhan muni, Matapan muni mari terus gendeng-gendeng. nah terus mangan ya. Durung li. Kok gak mangan-mangan sih, Wan?
Arek iki mek padokane tok ae arek iki rek. Selalu warna budal gak mangan arene. Kon niku tibake kaya kancamu trubus kon niku. Padokane dhisik ae. Gurung mangan ya. Durung. Mari gendeng-gendeng. Gede-gede, mari terus ana acara. Acara apa itu? Ngremo. Ngremo. Bisa kon. Gak. Mari tak tipis kan to. Mari ngremo. Iya. Mangan. Durung nih. Durung. Dukur sekiranya mau kok durung mangan sih, Wan. Kan durung mari acara itu. Oh, nurutan dhewe. Iya, soal mangan gampang. Mari ngremo, mari disiarno barang iku. Disiarno. Yo, man terus ana lakone. Wah, lakone. Nah, aku keturun, Wan. Lho, tak icak bepeng kon kok. Lah ngenteni mangan gak teko-teko petenge luwe keturun, Wan. Delok kecamatan diteblukan iku tak kon keturun iku lho. Aku dadi apa, Wan? Lakon iki lakone Sarip tambah usul iki. Wah, aku tak melok dadi lakon. Iso akon. Iso. Saiki iso. Wong anjane pemain iki kurang wong loro ae, tapi asline pemaine telu. Sarip aku tau ruwon. Ana Ana Sarip, ana Mboke, ana Lurah, ana Paidi, ana Ndoro Mantri barang iya. Aku dadi apa, Wan? Kon sementara iki wong rupamu koyo ngene. Kayak Julia Perez. Julia Perez opo? Kayak Anissa Bahar. Aja karo apa li? Elvi Sukini. Apa Sukini iku? Nang Jakarta lho. Elvi Sukesi. Lah ya duwe tangga jenenge Elvi Sukini ya kan niku. Apa tonggon kon katutno iku? Terus Kon sementara tak dadekno mbokne Sari. mbone sare. Yo. Alate, Bang. Alate. Masa Lah iku mang apa iku, Mang? lho iku ape minggat ya aku. Wah, lah rek. Masa mbone sare ngenean tok kan? Lah iya. Dadi mbone sare rek. Lho, kowe kon ape perangan. Perangan mek kakimu ah. Kan mbone sare begawane celurit barang. Iki mono properti alate. Iya. Ki apa iki? Iki digawe njiret gulumu. Wah, mama. Iki mono kon tak dadekno mbokne Sarip li. Oh, mbone sare. Tak dadekno wedok kon iki. Ya iya. Iso aku lek wedok. Iso ah. Ha, mbokne Sarip kudungan. Walah. Wah. Iku mono suarane mbokne Sarip ta suarane bebek iku. Wis tuwek, Won. Ya tapi dicilikno titik li. Oh, dicilikno. Iya. Ya, cilik mana li? Kurang cilik mana? Kurang cilik ya? Iya. Nek sik cilik itu mana li? Sik kurang cilik. Iya iya. Diringkas. Cilik mana? Iya. Aku tekan mari, Wan. Wis pol iki. Oh, tadi sak menumang pole ya. Iya. Dadi cara swara swara sopran iku mau. Tuwek tanom. Tuwek tanom. Perawan. Lho, mbok sare apa perawan? Ki darane mbok ki tuwek gendeng. Oh iya. Walah. Yang wajahnya. Betul ya? Lho, lah wong ilate ngepang ngene rek. Tuwek lak ngono apa? Tapi sing rada jelas titik. Jahit. Ya tapi sing jelas jahit ngono lho. Jahit. Oh. Masalah dondomi rek. Ada bulu tenang. Walah. Nah, Pirang-pirang dina. Ngajak anakku sarap. loh, Sarap. loh. Sakrit. Sate. Sarip. Sarip. Iya. Kok gak mulai-mulai nak? Apa kon wis gak kangen karo mbokmu? Pirang-pirang tahun. Aku kangen karo awakmu. Cocok. Kon iku bongkol kaya. Oh. Wong anak dibongko-bongko iku lho. Lah ya apa? Sarip iki dubruber, ndoro mantri lha apa? Pirang-pirang dina aku ngipi gak enak. Dung. Jore wis awan. Gak kok iso ngomong mek nabu kok iso. Kayak tabu ya. Ya gak. Biasanya terus-terus tabu ya, Wan. Iki lho duk gajaran. Walah sare jane. Tangkep sopo. Sopo sing gak mangkel. Nek ndelok suasana kaya ngene iki. Tanggoku
Oh. Yu. Iki omahe Sarip ae iki. Duduk nak iki lodrok. Tapi lah omahe Sarip ae iki. Oh nggih, sampean sapa? Kenano aku Lurah Gedangan ya Lurah Noto. Kok kanggo apa-apa? Ha iki. Ha iki. Lho. Walah, kok apik ngene lekmu. Kok ndek dhuwur. Kok dilus-lus iku lho. Enten napa? Anakmu Sarip. Anakmu Sarip ana mata gak. Sarip mboten enten jambelen napa sampean mriki? Sarip iku tunglor mateni wong, tungkedul mateni wong. Nggih. Sarip iki nyasak peraturan Gupermen, ngerti aku? Lah sampean mriki niku lah napa? Nolai Sarip. Lah napa duduk sana duduk kadang kok digoleki? Nek perlu tak cekel tak go nang kaunderan. Ana tak gak Sarip iki? Mboten lagi pajak. Sampeyan mboten kengel lagi pajak ta? Ya nagih pajak ya nolai Sarip. Ora yo ngono. Sebab pajak iki 3 tahun gak dibayar-bayar. nek sarep niku urusane mbokne gak urusanmu. Apa kendak tak susoni? Gendeng aku niku. Dadi nek Sarip gak ono mesisan aku narik pajak. Wong lalek pajak niku tambah niku kula mboten nelok nggarap lho Gus Lurah. Sing nggarap niku derek kula. Sapa? Nggih derek kula niku. Tapi munine petok dene lak muni bojomu ah. Iya tapi sing nggarap iku kaji dudu aku. Sing duwe tambah aku gak nelok nggarap. Klembengen lho. Lah nek lagi nang aku salah. Dibayar tak gak? Nggih mboten saged bayar kula anu Gus Lurah. Dibayar tak gak? Mboten saged bayar. Iso bayar tak gak? Aduh. Iso bayar tak gak? Aduh. Iso bayar tak gak? Aduh bapak goblok. Ayo bayar. Sakit dara. Ayo bayar tak gak? Ayo turun. Acok dah semua. Kok kowe kok tak garangan kok. Lah kok mbok gepuki sih? Pancene teke ngono ae. Oh teke ngono. Ya iya. Sing menang. Sing menang Lurah Gedangan. Aku ae lurah juga. Sama iki. Lurah Gedangan. Oh, iki Lurah Gedangan. Supaya mudune. Dipek Lurah Gedangan kok sak cuwil ngene. Mbokne Sarip. Aku Sarip. Lha mbokne ndi? Mbokne ana mburi. Oh, Sarip kan. Iya. Ngerti mbokmu gak bayar pajak tak gepuki mang. Saiki wonge loro sebabe kon gepuki. Iya, kenapa? Aku gak nrimakno nek mbok kon gepuki. Gak nerimakno wani kon karo Lurah Gedangan. Apamu tak wedeni? Loh, tampanono iki. Iya. Ai, panono iki. Ada. Lalamon. Ya dipateni. Loh, kalah mana? Iya. Aku gak harus sing menangan goblok. Atau kan jaluk dadi apa kon? Sarip menang. Heh? Lurah Gedangan kalah. Lurah Gedangan kalah. Aku Sarip. Oh, kok Saripe. Masih gak bayaran gak apa-apa kok menangan lho. Iya. Kon Sarip lho ya. Sarip tambah oso. Lurah Gedangan. Duduk. Sapa? Paidi. Kok malah malih kon. Oh, Paidi. Paidi Kusir Dokar jagoan kulone kali. Arek kulon kali. Sarip arek wetan kali. Kate lapor kon, Dek. Kok gelane kon dadi antek Ridwan, Sebabnya kon wani nggodho saropak ana tengah dalan. Ngerteno nek ku tambah-tambahin mbokku tapi sing garap iku aja Ridwan. Apa gak kon bayar pajak? Soale sik muni mbokmu murid. Oh, menteng kelek kon ya. Kate apa kon? Mati dening aku. Bisa kamu. Iya. Cek digepuk jagat baceman. Tier. Mate Sarip. Mate. Lho gak menang. Mati. Sing menang Paidi. Wah, aku Paidi ne. Aku Paidi ne. Ya iya. Oh, Paidi arek kulon kali menangan iki. Hi. Apa rek? Oh, kita Paidi. Ya, Ya aku takut di. apa ling? Wong nek utang beras nyaur apa? Nyaur beras, Lah nek utang loro, nyaur loro, utang pati. nyaur pati. Kon ben tau matenya aku sing tak pateni kon di. Mati wae. Ya iya. Kok mate anjir ada. Sarip kenter krungu suarane mbokne. Aku dadekno sing menang le. Ya lu dadi apa kon? Paidi ya. Iya. Aku Paidi ne. Oh. Aku Sarip. Oh iya. Sarip Paidi tak pateni. Sopo-sopo sing mangan Sarip? Arek wetan kali. Oh, bok
Aku mantri polisi Jatmiko. Oh, Ndara mantri polisi. Enten apa, Ndara? Aku dina iki noleki Sarip. Ah, kula Sarip. Dadi kon Sarip. Nggih. Cocok barek perbuatanmu kon tuk mateni wong dinane iki kon tak tembak kon. Pancen tak nyentak kajati wong-wong sing manut angka londo bakal tak gebut tak mateni. Dadi kon wani bantah peraturane londo kon. Apa abamu? Nek ngono kon saiki aja kesuwet kon. Ya. Kon sadurunge tak bedel tak gepuk kon. Tuor. Mati. Mate anjere. Lah mongso Ndara Mantri Jatmiko ya. Sing menang. Ndara Mantri Jatmiko. Aku Ndara mantri ne, Wan. Ndara mantri Jatmiko. Oh, iki Jatmiko iki. Saiki mesti wayahe menang. Kon ngerti, Sarip mati sedina ping 7, tapi nek mbokne Sarip si ana. Iya, iya. Sarip nek krungu jerite mbokne, Sarip urip maneh. Dor! Tembak maneh. Dor! Tembak maneh. Dor! Kon ngerti ya, Sarip gak makan di brondong peluru, mergo Sarip kanggonan akar bang, bareng nguntal lemahe tambah. Aku kok gak bukake ngono mau. Dadi saiki nek kon tau gepuki mbok, Iya. kon tau mateni aku. Iya. Saiki kon tak balas tak pateni kon. Mana ya? Ya iya. Sing menang sapa, Wan? Heh? Sing menang. Sarip. Ya aku tak cari deh, Wan. Oh iya. Aku bisa tahu menang loh, Wan. Heh? Bisa menang. Oh iya. Kon Ndara mantri. Iya. Sarip tambah usah. Sekian saudara sekalian, tamatlah cerita Sarip tambah Oso. Jangan lupa besok malam Ludruk Karya Budaya akan menampilkan sebuah cerita Sogol Pendekar Sumur Gemuling. Lah Sarip Buyar li, wis tamat. wis demikianlah ngono lho. Lah kapan menang ku, Wan? Ya meneh gak cerita maneh. Dadi sembarang kali kok kalahan, Wan. Pancene ngono kok, salam kon njaluk kata ganti kon. Asline kok niku diakali karo Liwon. Kok diakali apa? Sing duwe gawe gak njaluk lakon niku. Ya lakon apa? Njaluk drama rumah tangga. Jaluk drama rumah tangga. Ora sing perang-perangan ngono niku gak. Gak paten-patenan. Enggak. Iku apa dadal wong Oh, kalah-kalahan. iki akalan iki. Pancene kaki ngono kok. Sing bener iku njaluk drama rumah tangga, njaluk lakon ratapan anak tiri. Ratapan anak Sing tiri. melas-melasan. Sing melas-melasan. Heeh. Oh, sing melas-melasan. Iso kok eling kok. Apa ae kok Tek-tekane. Ya apa? Ana bapake, ana ibuke, ana anake. Oh alah. Anake. Kudu telune ya. Iya, iya. Sementara kon dadi bapake. Oh ngono Dadi ya. bapak. Aku mboke. Oh. Kan dadi mboke. Heeh. Aku dadi RT-ne ae ya. Tene yo anake. Yo kan personile karo situ. Oh, nek cilik anake aku ae. Lho wedok e. Hah? Wedok e. Gak apa-apa kok brengose dicukur. Alise dikerik, Aku dikerik, diwedaki. diwedaki. Kayak wedok. Ya iya. Coba peragakan mlakune anak-anak wedok. Persis wong setruk. Ayo, Pin. Mak mau kemana nih? Betul. Beli. Ada aja sampai macam tuh. Iki tuh garis novel apa nih? Tuk perketek Lu ngomong-ngomong. Apa kali film ngono iku? Lah ya persis iki. Mana Pak tahu sih ku? Kenapa apa sih? Ini gak pantes tadi ngono dadi wong planet sing pantes iku. Kon bapake. Oh iya. Aku Nyambut jadi gawe. anaknya. Kon anake. Aku jadi Ipin. Budal sekolah. Lah iki lah taman anak tiri ini iki njaluke. Wong njaluk lakon drama rumah tangga lho kok Sarip. Oh alah. Ora dosa ora perkara dadi rondo. Tarane rondo nyatane aku duwe bojo, tarane duwe bojo buktine bojoku ora tau mulih ditinggali anak siji senajan susi ku anakku alam tanggep anakku tinggi. Kebajut budal sekolah budal jam 7 sampai jam 5 sore gak mulih-mulih. Oh alah susi kon niku anake wong sugih napa to ngomong. Delokan kok kaya wong stroke iki nak. Ada apa, Mami? Kamu jangan nakal-nakal. Ayahmu bekerja, kamu sekolah berangkat jam 7 sekarang jam 5. Mami, aku
Aku telat. Kamu dari mana saja kamu? Dari kono. Dari gunung. Apa bilang kamu telat? Telat Nami. Kamu telat? Sudah 3 bulan. Aduh, anakku hamil. Anakku hamil. Makanya SMP jangan sepotong-sepotong. Malah sponsor. Namamu Susi, tadi berangkat sekolah jam 7. Iya Mami. Sekarang pukul 5. Kamu baru pulang. Kamu dari mana saja? Macet. Apa? Macet. Tidak bisa. Ini seragammu kotor semuanya. Ini seragammu sobek semuanya. Kamu dari mana saja kamu? Diperkosa anak. Kau sudah diperkosa. Jangan diperkosa. Kamu memang anak bandel. Nanti kalau papamu datang aku yang dimarahi. Memang kamu anak nakal. Kamu anak nakal. Kamu bandel. Kamu kurang ajar. Mami ya kan? Aduh papa, aku sudah tidak sanggup. Aku mendidik anakmu. Aku pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Ngapain Sok kamu? dasku. Berangkat sekolah jam 7, pulang jam 5, katanya diperkosa temannya papa. Aku malu papa. Gara-gara si Susi. Iya papa. Minggir ke Mami. Hei Susi, Iya Pap. kamu kan anak papa. Ya iyalah. Kenapa kamu bandel? Siapa? Kamu berani sama orang tua. Sedikit. Biarpun itu orang tua tiri, Iya. tapi seperti ibu sendiri. Kamu dari mana? Dari situ Kok Mama. sobek semua? Hah? Apa kamu nggak sekolah? Enggak. Perempuan macam apa kamu? Loro goblok. Ya aja nanti no. Kayak loro. Ngono kaku. Ya memang skenernya ngono iku. Kena apa ngajar ngono aku lak iso. Jadi Bu, Apa boy? Anak bagian ngajar ngono lak iso aku. Wong kok awet. kamu sebagai anaknya berangkat sekolah. Mama, aku mau berangkat bekerja. Aku Ya. titip anakmu. Ada apa ini? Ajar bisa nih. Aku mau bekerja. Aku titip anakku Susi. Boy siapa? Lah awakmu. Lah apa mau ngamuk kaya buta iku? Sing lain kok awakmu. Ma, Iya. kamu masih sayang padaku. Ya iyalah. Aku titip anakku. Iya jangan khawatir Papa. Didik yang baik, Iya. suruh belajar. Tak belajari. Jangan lupa suruh ngaji Mama. Ngaji. Aku mau berangkat. Iya. Anakmu sudah berangkat sekolah. Iya Papi. Aku mencintai kamu. Iya ini Papi. Dan kamu harus mencintai anakku. Macet-macet titik. Iya. Macet jodoh goblok kok. Iya Papi. Aku berangkat. Iya Papi. Anakmu masuk sekolah. Iya Papi. Sayang. Gombal. Oh disayang kok gombal-gombal. Gak ngefek. Mama, aku mau berangkat. Berangkatlah. Aku cium dulu Mama. Oh jenenge sayang. Oh jenenge sayang ya dicium goblok. Lah lha wedok padahal lange muka goblok. Lagane kudu ngono. Lah iso ya nek jantan wedok ayu ngono kok bekutak ngono pe ngambung. Mama, hati-hati di rumah. Iya Papa. Jaga anakmu baik-baik. Jangan khawatir Papa. Anggap anakmu sendiri. Anggap anakmu sendiri. Iya Papa. Sayangilah anakmu. Ah Papa. Papa mana anakku? Acok ndak sih? Oh, anakku seperti King Kong. Ngapain sih, Ma? Dari mana kamu? Aku kan dari kuliah. Dari kuliah. Umur piro emang? Aku kan sudah 28 tahun. Oh, dari kuliah. Oke lah. Mikuliu ya? Ya di sana, di fakultas. Di fakultas. Gak bakul jompet. Anak jam segini baru pulang. Oh, aku dari skripsi. Skripsi. Gak ngerti aku apa itu. Skripsi ini. Ngapain sih, Ma? Ngapain, ngatliwon. Ngapain. Ngapain? Lapo sih ngono lho, gendeng. Apa ngapain, ngatpon. Ngapain? Ngapain? Oh ngapain? Iya. Kok kayak kurung ngapain? Anjir kuping melembut aja. Kenapa sih, Ma? Enggak kenapa-apa.
Lah kenapa enggak apa-apa? Kamu kok terlambat pulangnya, Ya maaf, di sana kan macet. Ayo, sana. Nggak usah makan. Itu dikora-korai. Nggak keren, nggak level mah. Aku cantik kok kora-kora. Mau apa tidak? Ya nggak mau toh. Aku adalah ibumu. Aku adalah aku. Kamu adalah kamu. Ibu. Ayo masuk. Enggak. Kalau kamu nggak kora-kora, titik nono. Nggak mau. Kamu kan ibu tiri. Kemana sih papa ini? Ada apa? Pak, Ada apa kamu? papa. Hancur rasa hatiku. Aku ini papamu, kamu kok nyanyi-nyanyi? Sembilu. Kamu itu gila, ada apa dengan mamamu? Lama papaku pergi, lama tiada kembali. Kok malah gendeng ini bapak aja nyanyi gitu? Papa, secara tidak kebetulan papa ini keblobok kawin sama ibu. Kenapa? Aku selalu dipukuli. Aku dipukuli. kamu tadi belum kasih makan. Sudah seminggu gak makan, Pak. Disuruh apa kamu? Aku disuruh kora-kora, suruh cuci-cuci, suruh nyingkal. Kalau nggak ada apa-apa, mamamu jahat dengan kamu. Aku disiksa. Dipukul, Teraniaya, Pak. dipukuli. Iya. Kurang ajar. Sini kamu. Mama. Jangan berlagak bodoh kamu ya. Lalu pulang. Aku pamit apa pesan apa dengan kamu? Pesan nyambel. Didik anakmu, suruh sekolah, suruh ngaji, suruh belajar. Enggak. Kenapa kamu suruh korak-korak? Kena telek. Kenapa kamu suruh cuci-cuci? Kan ada pembantu. Pembantunya pulang. Sampai jam sekarang belum kamu kasih makan. Apakah niat kau bunuh anakku ini? Oh, tentu tidak. Buktinya tidak kamu kasih makan. Apa yang dimakan? Loh, kok apa yang dimakan? Ya dimakan ya nasi. Nanti apa gedang juga? Papa. Kamu memang istri yang membantah. Istri yang membantah. Istri membantah. Kurang ajar kamu. Kamu kurang ajar. Menyiksa anakku kamu ya. Kamu kurang ajar. Loh. Ayo. Kok kita bergebu ini lek? Lah anaknya madul ngono ya. Sing gebu ya apa? Ya ibuke. Bapake. Aku sing bagian ngajar bapake. Walah. Kamu ibunya, aku anaknya. Oke lah. Oh, kenalkan, aku Dawia. Kok Dawia, wong bojone wong sugih jenenge Dawia. Oh, aku istrinya orang kaya. Kok iso juga jenenge sing apik lah ngono ah. Aku, namaku Eli. Ah, bagus. Kalau manggil Eli gitu ya. Punya anak, nggak apa-apa, walaupun itu anak tiri sudah anggap saya seperti anak kandung. Biarpun papanya nggak pulang-pulang, mungkin kerem di dasar laut mungkin. Mama, Dari mana kamu? aku nggak mau sekolah, Ma. Kenapa? Aku malu. Malu sama siapa? Aku dilolokno arek-arek, Mama. Diajak gimana? Jarene ibu Mbak Endang jare ngene, bapak Susi saiki rabi maneh nang Semarang. Ya apa? Bapak Susi selingkuh ndek bojo simpenan nang Jogja. Bapak Susi bojone akeh, aku malu mah nggak mau sekolah, Ma. Anjene ora setan ngene iki anjene. Ma, Susi, tolong bantu mama ya Sus ya. bapak nek mulai gepuki ya, Mama. Juga pecok ambek pacul. Mari kok pecok tak pacule geger. Aku tak nggawa linggis Ma yo. Kok cocok gejron ndase. Bapak nek kaya dilinggis ndase. Iya. Bapake teko. Ayo. Bapake. Teko. Lha bapake teko kok. Kowe teko. Balik nek. Bapake teko bapake. Gak melo. Melo orek. Ndasku bosok. Lah apa? Apa betawun? Lualal. Tekek ngono. Teke apa ya? Remek dasku. Berarti nek Supari gak bakat wong seni. Iya, Bu. Mbok dadek Kami letek. mbok dadekno apa-apa iki lho gak iso. Mbok dadekno apa-apa buktine ya gak iso ngono. Sopo bane gitu? Sopo ngoceh iki? Kandhani. Sopo li? Aku nek gak apa ngomong gak iya. Alah ngomong Kandhani kan. apa? Ngomong gak percaya kandhani muring
sih, Bos. Ah, nyop. Pon. Apa? Kon iki yo apa sere ngomong paten pecotot iki. Kandhane aku lah apa sih bejo won nyawon. Nyawon. Liwon won. Kosol liwon yo apa? Lho liwon iku iki. Kon tak kandhani tut. Oh tutuk. Kentut iku iki goblok. Cepurane, Bos. Terus bersih kon iki lho. Ngene lho, Li. Aku petentengan. Padahal aku jujur. Aku ngomong apa wenoke. Iya. Muring-muring. So, Pak Pardi. Pardi so. Lho, Pardi mewak Parto. Iya. Nggone pos, aku diloyono. Iya. dilono ya. Ya apa ya mene kae teko ya mene kae moro. Kan oleh undangan, tak warah. Dadano gak percaya nek tak omongi teman-teman gak percaya. Terus aku budal ke tawan wis budal. Embong macet kon tak kandhani. Iya. Endi kupingmu? Iki lho. Iki lho. Oh iya. Aku budal ke tawan gak kurang-kurang. Ketawan. Nggone mantuk macet dalan motor gak iso liwat. Aja cacat temenan, aja cacat dalan. Iya. Sepeda gak iso liwat, wong mlaku gak wani liwat. Kenapa lho, Bu? Udan ricik-ricik esuk. Iya. Bateng tak delok temen teko ijaan. Apa? Nek kelinci nggonmu sak pira? Ya sak ini lah. Ngene lho, kelinci lho. Kelinci ya paling sak pitik lho, paling gede iku. Lho, dapat samono lak montor iso liwat sepeda kon tak kandhani nggone mantuk ana kelinci gedene sak sapi. Wah, apa omongan. Gak masuk akal kon niku. Gak percaya. Temenan aku ngomong temenan. Gak percaya. Gak percaya. Kon gak percaya kon? Sakmene. Gak percaya? Gak percaya. Gak percaya. Ya wis nisor didik ngono lho. Bu nek ngono. Nek ngisor didik percaya. Menyerah. Kok kono wis aku iso ngliwati mantuk. Ya. Sret tengah asli masalah. Itu jati-jati kono, Mang. Jenenge semut golong-golong motor gak iso liwat sepeda. Macet maneh. Saking akeh semut. Gak saking akeh mok situ semut iki. Juga kok. Kandha, nek semut nggonmu sak pira? Sak ini lho. Cowili sak menir. Rico. Sak men iki. Gede ya. Sak melat dideki wong naik. Jenenge semut iki gedene sak wedhus. Asli kita mau melompok. Kandhane aku. Kandhane kok gak ngandel. Terus kita Gak masuk akal kok. Gak percaya. Lu gak percaya kan gak percaya wis. Gak percaya. Kon percaya gak? Gak percaya. Kon percaya gak? Gak. Ya bisa didik ngene. Jombo nek sak sore saiki ngono mbu. Didik ya percaya. Bareng ngono aku wis rada telat yo. Apa ambles aku. Wah. Kebablasan nang gone Sambeng. Walah. Teko nggone Sambeng ana gara-gara maneh. Gara-gara apa? Jenenge sebelah kantor puisi wong ngerubung akeh nggone puskesmas wong akeh. Iya. Jenenge ana wong nglairno gak sebahine dhewe. Apa sih? Ana wong nglairno lho. Iya. Waduh teko udel. Wah, tambah melopok. Wah, gak masuk akal wong lair kok teko udel. Bagus omongane. Teko udel gak? Gak percaya. Kok gak percaya? Gak percaya. Kan percaya gak? Kan percaya gak? Wis gak percaya. Teko udel gak percaya? Gak percaya. Ya misal didik lah. Jombo nek sore saiki. Mosone kon gak. Mosok kon gak percaya. Wis sore saiki kudu kuwabe percaya. Nggonmu lho. Tikus sak pira? Tikus sak pira paling gede? Ya sakmene kok. Palmu sak pira? Ya sak mene iki lah paling gede. Tikus ngono sak pira? Ini li. Oh iya padha men ngono iki. Padha. Gak sak sore saiki ya. Kelinci. Kelinci lah. Nggonmu kelinci paling gede sing ajaib Bangkok sak pira? Sakmene. Kamono. Kelinci nggonmu sak pira? Pol sak pitik paling gede. Sak pitik. Nggonmu sak pira? Sak ini lho. Neng nggonmu? Padha. Nggonmu sak kono. Nek iku gak sepira ambek siapno surat. Oh iya. Siapno surat. Jero kanca gegeran sak trek. Ora apa? Kelinci, gak kelinci. Jenenge Donaji omong-omongan ambek kita. Lah apa kok gegeran itu? Padha budheke goblok. Gegeran gak percaya. Sing Donaji ngidul. Lah iya ngalor. Nggonmu sego rawon iki wae apa? Sego rawon biasa. Iwak empal. Paling lampal. Iya, daging. Daging. Nek gak lupa empal daging. Daging. Nggonku daging. Iwake. Iya. Wah,
percaya aku. Lah iya. Wah, Padha. tambah gendeng ini, Rek. Aja anu dhisik iki ana titipan tapi maca asal sirahe. Kacamatamu pasangan apa ora? Wah, ya gak ketok gawe kacamata pacing kir-kiran ngono lho. Wah, Gak kir-kiran. padha ngene. Dekekmu salah. Dekek nduk bathuk. Iki lho. Lah. Ya apa? Padahal Apa sumbelmu beler? tulisane kok ngelompok. Salah apa tulisan ngelompok iku? Ya apa? Nanti waca ta? Gak lagi maca. Kok kir-kiran kok gak kena. Gak kena. Li, kacamatamu iki lho benekno. Kemenisor. Nek gak iso maca serahno sing iso. Kon kok bener ya kayakmu kon. Iki apa iki? Wah, dilapis. Wah, Yo kena umbule supali. kemprok. Oh iya. Kemprok. Nah, pas. Sekian, terima kasih. Lho. Kok iso iki? Kok gak maca iki ta? Apa iki? Sekian. Iki, terima kasih. Lah iya wis kok salah. Ya diwaca tekan dhuwur dhisik lho, Li. Oh, tekan dhuwur. Oh, iso mbok jujuk e, Rek. Kep Apane? Kenapa kok ngene-ngene? Dhuwur gak apa-apane. sing dhuwur wacane. Maksudnya ngene lho. Urutan dari atas. Urusan dari atas. Surat iki teko penggemar yang sehat. Tertanda Pak Mas Sumarli. Oh, Pak Sumar. Oh, teko Mas Sumarli. Sumarli iki njaluk gending-gending. Sing pisan njaluk gending sing ngelingno kancane. Gending apa, Rek? Ah, iku apa? Gending apa? Joko tuwek lho. Buntut Joko tuwek. Joko tuwek lagi ngelingno kancane. Joko melarat. Joko melarat. Lah ya terus ngelingno kancane iku. Ser nyenye. Mulon paran wis seru. Joko melarat. Diwaca li, Li. Tulisane ku lawas gedrek gak iso aku Latin iki. Oh Latin. Yo kayak bahasa Latin lho. Dari pendukung berat